Yen ra kleru, Dik, kaya wis kenal sliramu nalikane wektu ana ing desa. 5 taun lawase ora ketemu, aku pangling sliramu kok malah kuru.